Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun kawula nuwun. Nuwun sahyaning para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang dahat kinurmatan. Mandhapipun dumawah dumateng kadang perda kadang taruna ingkang lumprah sinudarsana. Keparenga kula aturaken asumpambagya kawilujengan kanthi pangucap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang sugeng rawuh kunjuk wonten ing ngarsa handika sami. Mugi Gusti Kang Murbeng dumadi tansah peparing kawilujengan dumateng panjenengan sedaya. Mila minangkaning atur kula ingkang sepisan panjenengan sedaya tansah kula dherekaken manengku puja puji astuti puja astawa puji syukur kunjuk wonten ing ngarsa dalem Gusti kang akarya jagat awit kanthi palilahe Gusti titik hati kalenggahan siang ngantos dalu sak mangke. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan kawilujengan lair tumusing batos rahmat taufik sarta hidayah. Para rawuh ingkang mahabeg budi dharma, wonten ing alikang piniji dinten kang pinilih nuwun inggih dinten Kemis Paing ingkang tinerat dening titiwanci mangsa surya kaping 3 Candra kaping sekawan warsa 2000 selangkung. Kula lan panjenengan sedaya saged sesarengan bucal wedal mangayu bagya ngrawuhi undanganipun Bapak Panitia Sedekah Bumi Sumurgung Punden Sumurgung Desa Sumurjalak Kecamatan Plumpang. Sumrambah dumateng para kadang jalu estri ingkang tansah manunggal nyawiji manunggal dados setunggal sedya kanyatanipun. Bapak Panitia Sedekah Bumi Punden Sumurgung Desa Sumurjalak mawantu-wantu panjenengan sedaya para rawuh para sepuh mugi tansah kaseluri sahbiyantu pandonga wilujeng mugi-mugi masyarakat Desa Sumurjalak dipun tebihaken saking rubeda dipun celakaken dhateng kamulyan. Mugi-mugi masyarakat dusun Sumurjalak dipun paringi gemah ripah loh jinawe, amin ya robbal alamin. Mila kangge ngregengake wonten ing kalodhangan siang ngantos dalu sak mangke Bapak Panitia adalah sedaya masyarakat dusun Sumurjalak
saged anggelar hiburan suka parisuka kanthi gumlaring langen tayub. Ingkang kaleresan katimbalan Tri Waranggana. Waranggana 3 ingkang sampun kondang kaloka ka Jayadara. Setunggal Kusumaning Ayu Karniati putri saking Tanggulangin, Kecamatan Montong nuwun inggih Kabupaten Tuban. Rumambat ingkang angka kalih Kusumaning Ayu Endah Priyati saking Bakulan, Kecamatan Temayang Kabupaten Bojonegoro. Jangkep ingkang angka 3 Kusumaning Ayu Heni Setyorini putri saking Tawangrejo, Kecamatan Sarang Kabupaten Rembang, Jawa Tengah. Ingkang kaleresan katimbalan paguyuban seni karawitan Kiai Maduretno ingkang kapendekan panjenenganipun Bapa Kasta ingkang cumondhok wonten ing Dusun Ampuh Dhuwur, Desa Genaharja, Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban. Rinenggoh kumandanging audio professional sound system Ronggo Janur saking Prambonetan, Kecamatan Rengel, Kabupaten Tuban. Ugi kasengkuyung syuting ugi saking Ronggo Janur Channel. Langen tayub siang ngantos dalu samangke dipun live streaming disiaraken langsung kanthi channel YouTube Ronggo Janur. Suga manggalange langen tayub pelandang sampur kang sinebab pramugari wonten kalih setunggal. Kadang kawula Ki Rusnadi asli saking Kanorjo, Kecamatan Rengkel, Kabupaten Tuban. Wonten ingkang kalih kula pribadi pun Ki Kayat Wibisono saking Gendruk, wewengkon Banyubang, Kecamatan Grabakan, Kabupaten Tuban. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan, kawontening kula ing mriki kula kekalih minangka susulipun bapak-bapak panitia penyelenggara mbok bilih mangke anggen caos dedaharan unjukan utawi gelar papan panggenan kirang nuju prana nyuwun agunging samudra milasaya ingkang sae. Semanten ugi kula lan kanca pramugari mbok bilih mangke anggen kawula caos sampur utawi anggen kawula matur kirang tuna dugapipun nyuwun agunging pangaksami ingkang sak kathah-kathahipun. Pengadepe ngatur sesanti Nirbaya nirwikala ugi kita tansah pinanggih basukilan sukawilya. Hayu hayu rahayu. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.